Tes, tes, tes. Gimana, gimana? Garam Cina. Udan garam merong garing. Sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kowe ada hubungan ngono kae apa to? Lah iki lho nyerimpet ket mau kok. Ya gak kowe sing ngubeng iki ne to. Piye piye? Ngrasakno kowe metu bolak-balik ping pira kowe mang metu? Aku langgar kadung kudu metu ya ngene iki. Ha, iki dongane wis diawan ya, Nduk ya. Iki mau tek daleme sapa? Guyu terus kowe. Lah adik-adik lagi happy yo. Heeh, iki acarane mantenan ya, Nak ya. Iya, Mbak. Heeh, didongakno. Moga dadi keluarga sing samawah ya. Amin. Rukun, selawase nganti kaki nini. Amin. Heeh. Programe pemerintah ya di iku. Apa iku? Jincakno. Program KB 2 anak cukup. Ah, iya ya. Aja kaya mboke wetang-weteng anake semene kae. Lah kowe anggar sarongan langsung dadi ya. Ha, iki langsung dikasih al artise ya, Nak ya. Ha, ada Lilo. Nah, sini leren dipenyet isik.
of Lilo. Iya, ono sing. Ah, ini gimana, Bu? Mau request boleh. Wes lak didhisiki mas-mas sing di samping panggung. Mana? Birunya cinta. Oke. Bukit dek berbulu iki. Bulu rambutmu apa piye lah? Bukit dek berbulu. Bukit berbunga, Mas. Woi, mangu, oke. Milih anakku sing ndi? Anakku ayo kabeh. Gimana? Lilo. Loh, ya Allah. Lagi ber. Loh, neh yo sangu ah. Ayo ditanjakno anakku sing urung nyanyi di awan. Dani, oke rene nih Dani. Iki wanita malam iki. Tekone suwengi tok kok. Lah piye lho Mbok wong aku awan ya sekolah. Sekolah. Iya no, nek awan sekolah nek bengi nyambut gawe. Kelas piro, Nduk? Kelas 5. Kelas 5. Iya. Percaya apa ora carane? Iki pantese iki ya SS ngono kuwi. S apa? ST. S teler ngono ya. Heeh. Nglipur ya, Nduk ya. Aja Mbak niki pripun? Ada banyak permintaan, ada birunya cinta, bukit berbulu. Bunga. Apa? Bukit apa? Bukit berbulu jere Mas. Kok medeni ngono to? Heeh, no mangu. Mangu terus apa neh? Iya wis. Secawan madu. Mulane ora tak kei sik ben gak muleh ning kono wae sik. Secawan madune engko nguri wae ya. Ning nguri wae gak apa-apa. Ini kasih punya bukit berbunga boleh ya, Mbak? Boleh, langsung cus. Iya. Bulune rong rukun. Iya, tali kota. Sak isine apa ora? Iya, loro apa siji? Iya. Isine kadung gede seh iki wisan. Sing clear. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba, mentari tenggelam di bukit yang biru, langit cerah berwarna sendu. Kita pun turun bersama, melintasi jalan setapak. Tanganmu kau peluk di pundak, membawaku melangkah tak
Sabar, sampean sing sabar. Pokoknya sing sabar nggih. Modal sing sabar nggih. Iki mau Mbak minta lagu ndak? Mbak ndak minta lagu. Ya Allah baik hati sekali. Iku sing biru karo sing abang lho. Tali kota. Oh iya lali aku. Oh iya. Iya. Kok mantra diutangno kowe. Iya. Gak apa-apa kono wis kulino. Iya. Kono nyanyi sak isine, Mbak. Isine duwe dhewe. Makane kuwi. Nyanyi sendiri ya, Mbak. Iya, duet no. Saiki mau kan bar duet. Nyanyi Saiki berdua. Yo. Nek iku roh. Nek iku roh, sampean wis roh. Iki kan wis kadung tercemar di mana-mana. Oh iya. Ada yang tali kotang ayo. Regen.
ketoke kok aku ditagih. Tadi lagunya apa? Podang kuning. Ora kowe sing tak tekok ibuke kok. Birunya cinta. Lah, iki kok ya roh nek klambine biru-biru. Lah kowe ning kono gak kitok kok, Mas. Gak kitok. Tunjukkan pesonamu, Mas. Tak tunggu balemu. Oke, ayo bersama anakku. Ina. Sing ndek awan urung nyanyi ditanjakno ya, Nak. Ayo langsung cus. Maju sini sayang. Ki rasa sepot-sepot wancine wis setengah pukul. Enek wektu saithik ndang sat. Mok kae apa? Birunya cinta. Tak tunggu balimu. Podang kuning mangu. PHP. Lah kowe sing tak obong. Birunya cinta. Birunya cinta, oke. Disketnya masih ada kan, Mas? Wediku nek kenter mau kok banjir kok. Sida rondo, alah senenganem ngono ku. Bojomu kok dadekno rondo. Alah. Gah dadak goreng sik. Duh. Duh, nantang kowe. Rene. Mas Mentik. Sini dong.
Nek sabar pokoknya tak aturi siji-siji. Ada tak tunggu balimu Bahtera Cinta. Yang di samping tadi ada apa? PHP. Di depan ada Sido Rondo. Oh, masih banyak request lagu. Ayo langsung Cas Jus Naomi. Piye? Ketoke kok seneng dadi rondo. Ora, Mbak. Sing tak sawang-sawang lho ya. Request semene kae sing mok pandang kok Sido Rondo tok. Gimana, Pak? Satu lagi sudah. Oke. Soandoro. Tak tunggu balimu ya. Duar. Di. Lagu pungkasan Yondo karo Ranti Bundarani. Pitu yen ora bakal gondolian ninggalke aku wis lila yen sliramu sing tak jaluk pasti aku ra kuwasa sing tak jaluk jujur atimu muga sliramu ra citra senajan adone kono sliramu tansah kumatil ana ing mripat lan dodo budal tak tunggu barimu. Maaf
soda ya, Nduk. Anggone dolanan tak cukupi semene wae mengko nek momong didukani momongane. Iki mau lagi ning ndi wae to, Nduk? Nduk. Resik-resik omah. Ya, Sampai saiki nusul rene apa wis resik? Omahe. ya wes anane aku wes nyusul rene kuwi amarga wis resik kabeh. Mau nusul karo sapa? Ya dhewe to aku Aku kok nusul ning alas dhewe. Ora dicegat wong lanang. apa kaya Lek iki jiplak koto Ya piye? iki piye lek malah diantangane korat-karet kabeh. Ini ya Lek. Apane seneng? Wes apa durung? Gempon ta? Lali gak seboso. Oh, alah. Lek, anane aku nyusul kowe-kowe kabeh aku arep pamit. Pamit arep ning ndi? Aku arep nyusul bojoku. Kok nalika semono kuwi pamit golek pasuwitan, golek gawean ana ing Majapahit. Ning nganti seprene durung ana bali lek aku kuwatir. Iso karo sapa tak ter ya. Ora usah aku wani dhewe. Tenan po ora Bisa. dicegat. Kok kan Mongko ning kutha iku akeh preman-preman, aku kok ora tega kok rek di anu. kowe ora ngerti kesaktianku to, Lek? Pandhe kesaktian. Duwe. Aku dek laku. Kowe turu ae dadi ra ngerti. Aku ora turu. Masa iya? Sapa? Sapa? Ani. Ngene ya, Lek, wis pantes aku pamit karo kandakna Bapak Resi,